kita. Ibu Bapak tidak pantas apabila kami terlalu panjang, dan saya yakin pemirsa yang berada di rumah sudah tidak sabar untuk segera menyaksikan tontonan sekaligus tontonan ini. Ada kurangnya mohon maaf. Sekali lagi semoga ini menjadi berkah bagi kita semua dan kebahagiaan yang tiada tara yang bisa menyemangati kita dalam menjalani kehidupan dari hari ke hari. Ngeten nggih, nyuwun pangapunten atas segala kekurangan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta, Bapak Agus Suranto, Sarjana Pendidikan Magister Seni. Awit sedaya aranipun tumrap sedaya siswa-siswi mliginipun kompetensi keahlian seni pedalangan. Mugi sageta ngunggah saha dados tambahing panjurung anggenipun sami ngangsu kawruh wonten ing SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta. Kepada para tamu yang kami hormati, sampai sudah kita di penghujung acara yang dinantikan, yaitu uji kompetensi keahlian seni pedalangan SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta tahun 2025 yang akan dilaksanakan oleh Dalang Ki Gading Pawukir Seno Sapurtro dengan lampahan pendadaran siswa Sokolimo. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang kinurmatan, satunggal mboko setunggal rantamaning acara wonten ing wekdal menika sampun kalampahan. Mboten karaos sampun dumugi pungkasaning acara inggih menika penutup minangka sarana nelakaken raos syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Agung kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Matur nuwun. Lan kula minangka pranata cara tamtu kemawon kathah lepat saha kirangipun pramila mugi panjenengan sedaya kersa nglumunthuraken sih samudra pangaksami dhateng kula. Akhirnya kita kasih pantun sedikit. Tuku santen tambahi kupat. Nyuwun pangapunten menawi wonten lepat. Selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit tugas akhir Ki. Nggih. Iki yo ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Yo biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemalmahrum Bapak Ki Seno Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha yo. Ya ayo di Al-Fatihah. Bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agami Islam, ingkang ngrasuk agami sanesipun kula semanggahaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Cek terus saiki arep ngapa? Ayo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang, nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu ken mau kuwi lho. Aku ki jan wah jan wis. Wis jan wah. Yo. Gawe apa arepan? Lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu, nah kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Uler kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwalestari. Uler kambang.
Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih. Sampun, Mas. Arak keturon ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ha iya ya. Kara request ora? Ha iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik. Iki minggir ya. Ora nang kono malah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Ora ngira. Sip banget kuwi pisan. Ora ngira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho.
Ya mang aku mang kepengin wae ora ngira. Piye maksudnya kepengin ora ngira iki kepiye? Tembange iki lho. Ora ngira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Kira-kira milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten apa-apa. Kur niki. Kur. Lah ya kok. pisan to ngene iki to. Wis jos sip banget ngene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah ya wis bener. Wis wae lek tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis Bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ngono kae nganti jemblong biasane. Ora iya nek ngono kae wis tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae.
Lah kepiye? Ayo nderekke bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo bapak. Ayo ayo. Jebul nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkura Permadi.
weruh to kowe. Manuk tak panah karo mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
ngadeg Jagreka Tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jirawi-cawi. Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legeg jroning tias dupi mulat donya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan mawa titikan Surya Sumarot mubyar murup. Dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi gendhaga kabucaling madyaning benawi. Kocap dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmajanira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah duh kita ninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kawidara Dewi Kunthi. Tanemut Praduksina Sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kenapa? Kunthi babuku. Babu Kunthi kowe kenapa Ibu? Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae? Bratasena munduran dhisik. Tak prepekane bocah nom-noman kae. Semubang Iwang Haruna
kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgani kara sageter kene tuaning gong lerwu sing bini panca Nger aja senenggo tambuh nyatane aku durung manuh kowe kuwi sapa lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sukalima nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa kowe inggih Sang Resi Durna menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra ya Suryatmaja lare saking Pertha Perlaya kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban ya tak nampa kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa sing jawab kowe iki sapa ora dijawabke ora usah mangkat jan inggih saking kekajengan kula piyambak bawa Peremban kok kendel lah kok wani kowe inggih saking kaselaknata ling raos manah kula dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun nyatanipun kasuran mengsah kalian kula mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka lah kok umuk kowe umuk bocah iki Suratmaja ngene ya arep kowe pinter bebasane songkel jagat jaring angin arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindha nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku nyatanipun kula saged nimpang menang ki lak rumangsamu merga ngene murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan kandel kulite atos balunge ora mung cukup kuwi nanging sing tak wulangke ya kuwi babakan tata krama unggah unggulan Subasita sing unggul aja banjur ngeles sing kalah nanging aja srik lamun diwarai dituturi terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha ngono ya wong patrape aja gawe cilaka ngerti ya Cah Bagus siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh loro wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa telu wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau aku ora nggumun aku ora nggumun merga kowe ora duwe cacahan ora duwe tata krama bener satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama sugih kadigdayan sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor kowe kudu andhap asor ora kaya dapurmu kuwi lagi pinter sithik wae wis umuk wis gleleng wis kemaki ora kena diungkahi lah umuk kok karo Durna ora ana gunane kowe umuk karo aku ora ana gunane Suryatmaja
pancine wus gagat tenjang ayam kluruh malungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Pertapralaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayuning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Pertapralaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tungguling para prajurit iki Raden sendika ngesaken dawuh bocah bagus Bratasena lan Permadi anakku murid bocah bagus pon bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggonmu gayuh kawruh nanging pigatekno pitungkasipun bapa ya ngger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarsa sing bisa dipercaya aja angkuh mundhak akeh mungsuh aja cidra mundhak ora dipercaya lan aja kendhat nggonmu tansah tabering ngudi ngelmu nek kowe padha sregep tabering nggone ngudi ngelmu kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena rahayu rahayu rahayu. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.